Yakti Waskita. Waduh, menapa tiang-tiang sami mudeng. Ya, apa tegese Brata Sumpena Yakti Waskita? Inggih kula cobi Sang Prabu. Piye Yusuf? Brata Sumpena Yakti Waskita. Menawi boten klentu, Brata menika laku. Sumpena menika impi. Yakti menika sejatos utawi temen. Dene Waskita menika titis ing pamawas. Lah kancare piye? Tiyang ingkang remen prihatin badhe antuk wangsiting Hyang Agung. Menawi saged babar wangsit ingkang sinedya badhe tumeka ingkang ginayuh bakal saged inawasa kasembataning sedya Sang Prabu. Yusuf, kowe kuwi wong kang seneng prihatin. Tegese kowe wong sing waskita, ngono? Aduh Sang Prabu, dereng kaja-kaja. Nanging menika ingkang dados idam-idamaning manah kawula. Ngene Yusuf, inggih kados pundi? Kanan-kanane kok kanan-kanane ana kiri-kirine. Meneng kowe, duan-duan. Kanan-kanane ing sakjroning ngimpi aku ngadeg ing pinggir kali utawa Bengawan Nil. Lah kok ujug-ujug ana sapi lemu-lemu cacahe ana 7. Sapi lemu 7 mau metu saka banyu Kali Nil. Sapi 7 mau banjur mangan suket neng pinggire Kali Nil kuwi mau. Bar kuwi Yusuf, lah kok ana sapi gering-gering utawa kuru-kuru cacahe ya 7 uga metu saka kali mau. Lah kok sapi 7 sing kuru-kuru mau banjur mangan sapi 7 sing lemu-lemu mau. Lho bayangno Yusuf, kok iso ya? Bar mangan sapi sing lemu mau, sapi-sapi sing kuru lah kok ora dadi lemu ning tetep kuru. Aku kaget Yusuf. Aku terus tangi lan aku banjur turu meneh lan ngimpi meneh. Kados pundi impenipun Sang Prabu? Impen sing keloro, aku weruh ana wiji gandum sing lemu lan mentes sapang. Cacahe wiji gandum ya 7. Mekaten. Ya, bar kuwi banjur ana wiji gandum cacahe 7 ning wujude cilik-cilik elek. Lah kok wiji gandum sing wujude elek mau banjur muntal utawa mangan wiji gandum sing lemu-lemu mau. Yusuf, tulung Yusuf, tafsirna apa tegese impenku kang kaya mangkono Yusuf. Ora ana siji-siji wong pinter ing bangsa Mesir sing bisa ngerti tegese impenku Yusuf. Pindha sangsang hangu pados sunya sukma kula ngesti mring paduka
sak kawulanipun sak wadyabalanipun. Lire piye Yusuf? Impen utawi Supena menika sejatosipun setunggal tur sami. Lho, impen loro kok siji piye? Menika wonten tandhanipun nggih mangka 7 dados sami. Oh ngono. Inggih Sang Prabu. Ing samangke Gusti Allah badhe maringi pirsa menapa ingkang badhe kalampahan ing Mesir. Sapi cacah 7 lan wiji gandum cacah 7 ingkang lemu tur sae menika pralambang bilih ing Mesir badhe makmur saklaminipun 7 taun. Dene sapi lan wiji gandum ingkang kuru-kuru lan awen menika minangka pralambang bilih ing Mesir badhe wonten paceklik 7 taun dangunipun. Sang Prabu. Piye Yusuf? Mangsa paceklik badhe kalampahan sak sampunipun mangsa makmur. Terus tegese piye? Gusti Allah badhe paring pepeling dumateng paduka bilih ing sakmangke ing Mesir badhe wonten mangsa paceklik amargi tiang-tiang sami kesupen nalika mangsa makmur Sang Prabu